Bos, iki rono rene mung madang ae, ra gelem ngewangi, jer madang ae. Karyawane wedo luwe kowe madang ping pira kowe? Aku madang ping 4. Lah iya, madang kok ping 4 ya wong ra gelem ngewangi, mandak jer madang. Kan nyandi, Bos? Ini aku lho, wis dadi. Endi? Iki gak wis lho. Urung rampung no. Lagi Jumatan tukangnya ya. Oh. Kayak Jumatan ta? Ya Allah. Manut kuwi diceblok. Ndak lho kan cerita barang. Oh. Iki wonge tukange Jumatan to? Tukang kene Jumatan, tukang sing etan Wayangan. prei. Lah iya. Sesuk seminggu praene tak Senin. Sing suwe dhewe tang sing omah tang. Sesuk. Heeh. Urung dimulai to? Kuwi lagi anu. Dasari putih. Oh. Berarti sesuk namu ya dicat. Dipasangi ngene iki ra, Bos? Apa? Namu. Lah aku wis zaman dhisik wis kei sing apa asbes anu. Oh, wis to. Enggak kurung. Apik iki, Bos? Apik iki ya, Bos? Jenenge keprabon kan iki ya ora apik. Wong sing kae omah anyar, dulu omah anyar ya biasa. Model saiki iki aku udah omah lawas, omah Jawa ya ngene iki apik to sayang. Oh, itu. Lho apik ya. Engko nek udan ra trocohno ya, Bos iki. Sing trocoh mung anu atiku. Terus Atiku trocoh. terus apa nek, Bos? Trocoh mergo sesasi anu, pendak sasi gajian sayang aku seneng banget aku. Iki rong jipok ta, Bos? Durung karo liko. Oh, lah sesuk nek jipok aku ya dibagei ya. Ya, lagi tak nyambar ki 3 juta wae iso. Ya. Ora genep ki 5 juta ta, Bos? Ya mau lagi nyambar kalau mau 5 juta ki tak 3 juta sik, engko sing bodho, gajian bodho engko wis 5 juta ora apa-apa. Tenane. Lah aku tau gawe kowe iki kapan? Tak tekoni tau gawe kapan? Kok arep omah ada madang lho aku ngerti ana. Ala madang kayak lablep-lablep kayak wareg wetenge engko kayak turu. Terus turu, ana mbok gawe kok turu kaya wong turu wong kecukup, kaya wong wis makmur, wis blek gedu sambalan. Lah. Apa rung duwe to, Bos? Ngapa-apa duwe kok. Lah apa yo tekan mbok gawe? Pedes. Aduh. Pedes. Kesel apa, Bos?